Sate tase mbok sate daging ni. Oh. Lha kulo delon daginge sak iwak lho. Ya emang sak iwak. Lah iya. Mantep ae. Jelundung arek iki jelundung. Mbok kenir. Rene ono. Wis. Iki to. Mari kan. Iki lemah to iki wong. Lah iki lho lemah. Tunggu dikeplek nek yok. Tunggu karo tunggu. Aduh, marem aku ndelok niku. Entar mulih sik. Lho, wah, lagi mateng gak mulih piye, teman? Wis to, teman. Iki piye karepmu iki? Mending kamera mundur. Iki lagi matang kamu mulai. Apa kamu wi? Sudah lu bening terang ni. Cepat makan perang barang kamu mulai wi. Dia rasa mulai sih. Bakar sih naik kok ini kok mulai. Irmawan. Anjing. Jangan lupa subscribe. Oke. Terima kasih. Udang coy, udang. Pakai udang. Ini pakai udang. Strike. Mancing.